Awas yo. Yut. Ya. Jas. Tuh. Endi? Sing jas ta Mas Tuk, basa. Ngomong Sing macet. jas. Lho, ta turu ta. Iya. Nah. Tak. Mas, sing jas bojone mapan, dhuwur. Ya. Oh ya kuwi lho. Jane koyo kuwi ancen yo. Pipit, terus nek bojomu ki puter ora padha ro nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Halah, Sabar, Sik, sabar. muni piye? puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar, kowe Wah, ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Nek kene bakal tahu bulat Tuh, senenge ngeten iki lho. Seneng. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? dengan acara ngospekne omah anyar menika Lho, muga-muga omah nyar matamu iki. Wah iki acarane ki syukuran. Lah iya. RT loro RB 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. ora ngospekne omah anyar gitu. Ngapur wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayah. Amin. Oh, no. Ya. Mung Waktu- jenenge rezeki iki ora kenyono-nyono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ya. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah gembruduk ki yo. teko, nggih, ngono leres-leres, kuwi. Mas. Sing ngomong sapa? Hah? Tanggo kuwi turu malah bablas kok iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregep ndonga. Ngeten iki lho Mas, nyal pirsani. Masyaallah nyuwun pangapunten kula Nyon pangapunten napa aku labih munggah pegelku gak umum kok. Lah ngapa? Dujo tibae lah kok dagelan tambah sitok iki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok litik jok lutuk lah sing nyusul kene iki jo ndledek. Dadi ndledek dhewe rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Iya. Ngono. Saking senenge nusul Mas Minto, Nggih. nyuwun gending. Kene iki ora kok ming nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane Ya. yo maringi Mas Minto. Heeh. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5000 mbuh-mbuh. Iya. Aja Saka disawang, sing penting lak tresnane teng budaya, Nggih, Mas. Pak. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho, sing mirsani kene delon, masyaallah Kula ngate. tak kira lho, penonton kok ning kene tok tibae Lho. wah teng isor tewel sak ngono biyane, Pak. Piye to Pyayi Ponorogo ki jemenaki Mas Minto? Kula niku suwi beten teng Ponorogo, Pak Minto. Heeh. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereke jenengan niki alhamdulillah. Kula ndongakne muga-muga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa, Pak. Amin, Ya. amin, amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo biyen. Alhamdulillah. Lho, sik sapa? lho, kula biyen Kowe iki anggere engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean. Mayang neng Tuban. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. gak tenan iki. Kok kok dadi wong lecet lho iki. Ora, Pak Minto. Ki mbok picek kok aku. Kula niki lek ndagel wonten pondok, kula niki nggih weton pondok mriki. Pak Minto nuwun sewu. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin, amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu Budaya. budaya ketoprak gede niku kan wahyu ketoprak gede iki loro to, Pak. Siswa Wahyu budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar niku ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu budaya buyar iki ya pas main ning Ponorogo. Iya, iya. Sakral, Pak. Ning Lah, aja ngomong dagelan buyar lho ya. gak. Bahaya niku. Lah, kula niku Pak Minto niki nang sewu history. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, dadalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek rodok ngetan. Niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 ditumpang loro kula karo kritik niku. alhamdulillah. Ya. Niki picek to. Iya ya aja mbok sawang perkara ditene lak nawahi Nah, tuku nawae ikhlas. niate Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, Budaya. alhamdulillah ndereke Pak Prayit teng gone Ponorogo. Nggih. Kira-kira tahun 1928. Niku Iku apa to kuwi? Kok suwi men lho kuwi. 1928. kuwi lak ya jamu jago ya Pak, ya jamu jago ya kuwi. ya. Wih, Rong
Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, Nah. lu aja lali sampean anu Jalo. sowan ning ngebel. Loh, kula ini ngebel nek Nah. seminggu pisan Pak ngriku Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun kono piye? Bale Batur, Mbah Bale Kok Batur. ngapa to? Kula niki Bahkan- seminggu pisan teng ngebel Pak. Donga. Mancing. Kula niku Saurunge mancing ki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. bapak kowe ora tau tak dongani yo dongani. Sampeyan kene dikandani wong tua manut to. Heeh. Wong tua ki tutur sembure kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokke. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manuta karo wong tuwa. Dadi sakrone bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku biyen Pak. Heeh. Sisa dalane nun sewu. Ya, Biyen kebo kuwi- nyusu gudel. Nah, saiki gudel isu kebo. Kok iso ngoten? Lah iya gudal nusu kebo. Lah nggih, Heeh. saiki kebo isu gudel. Kowe ra mecah-mecah lambemu wis kok. Saiki ki lek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era-era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngetoti bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Nun sewu jenengan contone. Oh, jenengan nek nuruti jenengan ngetotne wayang ngeten iki ora disyuting YouTube, ora gawe TikTok. Lho, sapa sing ngurus jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Turne Mas Minto ki mriyayi lho Lho, nek mayang. ki mboten mriyayi apa? Sampeyan ki delang sombong kok. Lho, Cek, ki lho sing ndak penak. Ora pelak Kowe pijet. ning ngending, Kok kaya wong kejulinu kon pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditanggap malah madhep tebuk ora madhep rono sampean. Ora sombong lho sampean. Dadi suwengi madhep rono. Lho, yo sakal wis sampean mlumah karo Aku pilih mlumah aku. iki anu kok Mas Minto, nyun pangapunten. Sampeyan ki tak anggap sampean ki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung iki lho sewu. Biyen ki ramene wayang iki sadurunge Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu kemajuan tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Mergo- Lemah lho. Lemah iki subur-subur lho Pak. Aku ngerti kok mergo awakmu wan bibit bebet-bebete kan saka Ponorogo. Niku mbiyen Pak, tapi sakniki nun sewu. Secara pertanian itu Ponorogo Maju. itu menjadi barometer percontohan pertanian seluruh Indonesia. Karek letak pertaniannya di mana? Lek letaknya ning pegunungan? Kok pegunungan? Ngriki sak nggon-nggon ditanduri mesti cukul Pak Minto. contoh. Jenengan nek ning sawah nandur apa? Pari, Pari, Pari wis umum. jagung. Jagung ning ngarep omah kan nandur apa? Lombok, terong. Lombok, terong. Ngriki iki no sewu ditanduri apa cukul Pak Minto. Kok saged Terop cukul gedang karo klopo niku lek ra Ponorogo niku. Lho, dagelan ki nek mantan maling ngeten niki, Ah. Pak. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten niki. Ya, nggih, nyes Ora nyes ninggalke. sesaji Peh, ben kowe ra dipangan Bathara Kala. lho, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Nah. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Piyai kene piyai sepuh duwe kasepuhan. Wih, tur dirungokke duwe- adimu. Peh, Jadi Mas. cekake kowe iki tuwa-tuwas brabas kakek nampas Nah. tuturmu ora kena digawa. Lho, mbok disawang sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu. Mosok karo awakmu dhewe lali aku masmu lho. Iya lambemu. Lara lho. Nyun pangapunten. Nah. Wong sing diarani Iya, sing iya. dilenggahke lak sepuh-sepuh disesep kan kanthi biyen aku. nek dilengane sepo-sepo lek nom mesti dienggo dhewe. Lho. Hah? Iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh? Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggalke sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapoke kok dincepi gedang nyapa. Mergo cepet bojomu ning ngono kandul-kandul. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan cekeca lho, Pak. Ya kuwi ana filosofi ora kok ming nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat ngriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu Ya. iki lho maksudku. Dene ya iso lho. Dados gedang kuwi apa gedang? gedang menika napa sing dijangkah warga masyarakat ngriki muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa Lah taala. kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi niki lho. Gedang kuwi mau apa kuwi? Mbok cekel sak ido nih ndasmu. Kan nesu ta domongi. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Tebu. Tebu menika manteping kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika ngowahi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Yen sok ben sak durunge mati yen beliau tobat, insyaallah bakal duwe pangapura marang Gusti Allah. Masya Ning Allah. sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah ki lho. Dadi kalau tebu menika manteping Jadi kalbu, Pak. Mas Lidik. Jadi yang meletek ya matane. Lho niki mondok Kok, Pak. kok matane meletik pito Pak Pito iki? Lha Anu apa? Pak pikirane. Oh pikirane gelo bocahe. Gelo no, matane meletik iki nggih matane sapa?
Omonganmu kok omongane kaya dijangkepi karo bujeng. Bujeng menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga Melati iki kudu dikencengne. Yen iya iya, yen ora ya ora. bujeng tumes. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes. Iki Nah, Tegese ini metune ngene. harus ada segi pengginaan Tegese ini. metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong sing sabar, insyaallah wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya donya lan akhirat. amin amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, Tawaduk. tapi hatinya kudu tetap Nggih, Pak, lemes. Pak. Nah, Nggih, lemes atine. Lah ya. kae kok ana kae. Kambil. Lho kambil piye to? Cengkir kae lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Lho. Ngene Pak Minto. Iya. Pak Minto. Iya. Kono Aku ki yo aku kira budek, anggere kowe ngomong ki aku yo ngangen-ngangen ngono. Tak kamu kan malah buka dompet. Iki lho, mangkle enek njaluk obat mripati lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir, ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing saudarani hablum minanas hablum minallah. Lho, ya karo Contone koyo ngeten iki, Pak. Sik. Kok iso muni hablum minanas hablum minallah ki piye artine? Engko tak WA. Aku ya ora iso. dijelaske. Aku ora iso buka Google Pak artine Habib minallah, habib minallah. Tegese ya hidup bermasyarakat ya marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah yo ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe centak-centita ning masjid. Sik to ning kene rasane ndi ning kene lho. Aku bener tak Lah wis kono ae penak. Cang ora mbok puluk yo. Lah wong ning kene wis saged kok rono ki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak, lha itu. Aku yo kulino muluk rai. Kerang isor ngono. Ngono. Tegese ki awake dhewe yo manembah marang sing kuwasa, jentat-jentit ning masjid yo kudu srawung karo warga masyarakat. Sik wong nang masjid kok jentat-jentit salat aja jentat-jentit ngono lho. Wong biyen iki lek ngarani jentat-jentit Pak Minto. Lah kene mau salat kok ranjang tangi-tangi lemu sujud. Lho, ngawur Tawaduk. kowe. tawaduk dasmu iki. Kusuk. Kusuk gundulmu. Lah apa? Untuku ketalun sajadah kok. Sajane Pak Minto. Wontenipun cengkir kenceng Niku. olehmu mikir. Mikir, Pak Minto. Gedang gegayane bisa padang, Padang. tebu mateping kolbu. Kolbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat niki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga masyarakat iki gembah ripah Allah jinawi, ora kekurangan sadang mangan tuing papat. Nyapa ado-ado pari ate ngono lho. Loh. Pari pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. Iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak dilak ngono. Aja nesu to. Rim niku saka Wis tembung ning kene ae rasane ndi. Ning kene wae wongsane ya krungu. Lah. Rim niku rina wengi Pak Minto. Ah. Warga mekat Ponorogo ing dalu menika njaluk pirsani. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyenyuwun Pak Minto. Sapa? Lho, wong-wong Wong endi? wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lah iya. Loh, tapi imane kuat Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani mirsani wayang. Wayang menika wong melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok sing saudarane menika tirakat Pak Minto. paling melek ki abot. Lho, abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus. Ya melek terus omahe tak dol salok aku turu iki. Niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Pancen bener Mas Lidik, Loh. apa sing dingendikake Mas Sony. Mas Jok Luduk. Sony Joglo. Sony ya merek sempak to, Pak. Lah iya, wong dagelan kok merek sempak ki ya kuwi lho. Lah iya, mbok kaya Mas Ah, Minto ngene lah. iki paling ora toko Mas Minto ono apik. Apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya Ah, apik. Kok Sony ya apa ki? Jeneng kok ora pas ki lho. Dadi anek wedine kabeh ya. Nggih, Pak. Kula niku nuwun sewu. Mas Minto kok didepne rono ki ngendi ki? Kon Mas Bendi iki. Ngulon. Nggih. Nggih, ngilen. Nah, nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho. Dalangi bare ning akhirat. Ya? Aja meneh kok dalang kabeh ki sok ben budale ning akhirat apa dene temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya ayo ta tindak sing Wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi langsung Pripun, Mas? langsung ning akhirat. ora iso wong KTP ku seumur hidup kok. Lah ya kabeh iki ya tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak Minto sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin. Madhep ngulon. Nek kulon ki apa? Barat
Barat, bare ning Akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur ki saka tembung ati-ati men nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-ati men. Jaga umur, mumpung sik 6 ayo to sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh. Paribasane wektu ki mung sak kedeping mata, Pak. Iso. Dek ingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, Kemarin adalah kenangan kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. jawaban. Elok bocah iki. Weh. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa mriki, RT mriki, lingkungan mriki. Alhamdulillah. Niki sing darani slametan, nguri-nguri kabudayan dimen kabeh bisa slamet donya, slamet akhirat. Berarti sok RT loro RW 1 iki mesti ana sing nenten buke. Mergo niki dunia belum baik-baik Lah, saja. kuwi. Israel perang, Amerika perang, Bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya urung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Iya. Yen Kene ana rasa karo mlaku wis ning kene wae. Besok donya bakal tentrem. donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyuluh kodhok. Menika Kowe tak tonyo ndasmu terus. Iki ngomong wigati lho. karo wong Ning ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan saka Kowe tak sampeyan tonyo lho. kan mau lor apik. Utara urip banyak sementara, mbok tiba-tiba jumuduling Satya Piningit. Lah ya kok tek-tekane kok rica-rica suwike. menika wong nyuluh kodhok kalih wong bedil codot. Codot. Iki ngawur. Iki pokoknya terima kasih, Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking Ini Korea, hebatnya lingkungan iki. Wayangan digelar. Amin. Sing nanggap wong apa TKI. beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan Dewisan Negara. Nah. Kuwi dicontoh, Iya. Mas. Jadi anggaran negara nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jeneng iki Sing saka devisa negara. Iya, sing nyambut ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Weh, tenaga kerja wanita, Mas. Kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Loh. Bojo kula. TKW iki tenaga kerja wanita. Bojo kuwi tenaga kerja. Lah kok wayang? Nggih, anu sungsung tebek, Pak Mito. Bojomu. Bojo kula mbiyen ning beten ning guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi kuwi? Ning Makau. Oh, apik kuwi nggon keramian kuwi. Ya, Bagian baby sister. Bantar Judi. Nganu. Kowe iki mbok menghormati Pak Polisi to goblok. Oh, Pak Polisi Lenggang kuwi jenenge ora mengedukasikan, Nah. jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Nah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas. Kowe kena 303 KUHP. Nah, kuwi lho rungokno kuwi ora wedi kowe. Judi ki 303 KUHP. Ngantek di Perjudian. penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 8 wulan kowe. Oh, ora ini sing nebus aku lho biyen. Biyen. Wong biyen wis nebus aku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire nek 3 wulan to biyen. Mas, rasane piye ngono iki? Rasane tekan ngono. Layakno roh. Kowe to cangkeme rasa nyambut gawe Nah, nembang dhisik ya, Mas. Betul iki lho nyambut gawe dadak ngurusi privasine. Lah iya. Begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut, kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Heeh. Di penjara Pak Mito, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis. Mendut terus dilayar neng Medaeng to Pak Mito. Heeh. Neng penjara ngene Pak. Neng jurusi ngene to. Iya. Tak besuk ngene to. Terus Payu yo lakon kok mangsane. Pundutane Mas, pundutane iki mau ngersake pepeling, mengko dibablaske ning Gudril. Siap. Nah, Sinten Pak? Mriki seneng gending lho, Pak. iya. Saestu. Pepeling kaya apa? Salah siji ngadeg Mbak. Goleke sing rada langsing wae, Pak. Hah? Sindenmu enek sing kaken tanggapan ming moungan mangan tok ora kontrol ke MBG lho. Ngono, sing ndi, Pak? Pak, jan piye kene nyuruh wong mbak Niki mbari-mbari. sing kidul dhewe. Enggak Pak Mito. Enggak Pak Mito. Aku. Kidul dhewe. Iya. Hei, lipatmu kidul dhewe iki lho. Kowe Oh, iki iya. ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg Oh, ngadeg. papat. Cepada nelongso. Zamane Yo. rekoso urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulah kaca weteng yen dikongkon ya sing temen.
lambemu ya pas lindro tenan. Aku kulino melu judul kok. Bangsamu. Iki tanpa bawa nggih Mas. Sik Mas. Yo kudu nek bawa Pak, ora nek bawa mosok sing ngendang sampean kok. Ora tegese iki sing mbawani kendhing. Iki cara desana apik Mas. Hah? Iki cara desana Gilang. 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 Bocahe tan kaya sing kaya pasuryaning gilap. Heeh. Kula tembunge Gilang. Nek iki sampung. Sampung ngriki, Pak. Nggih, sampung. Paling boten sampurnane tresna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling boten sumarata. Kok sumarata? Nggih, sumsume akeh mesti bakal rata. Oh iya. Nek niki paling boten nek delok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakal nitis. Mas Luduk, nek pojok dhewe iki cara desa ndi iki? Kuwi cara desane Dung Banteng. Gedimen kok iso mbokokne Dung Banteng. Kuwi gampang nyeruduk. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipung. Dados yuk. Ini Nduk, niki Nduk. Rancak.
tekan, Duk. Yo, sinden loro. Ya, Duk Mita. Kundutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sumarata Walang kekek kapal udara kapal selam main kitiran bukan familio mas bukan saudara siang dan malam jadi pikiran. Mas, satu tembang tembangnya gandrung kaya apa? Langsung nggih nyelingi sawetara nggih, Mas. Yuk langsung dados. Lagu gandrung. Kaya apa? Mesti sing latihan dengi mesti iki. Latihan dengi. Dan bocah-bocah. Mula apa-apa aja nggih story to, Nduk. Sinden papat sing diaturi jumeneng. Yuk, kaya apa to? Langsung dados. Yuk. Yen lagi gandrung
mestine ono sing duwe iki piye wae sapa mestine ono sing duwe iki piye wae sapa mestine ono sing duwe ya ayo ayo sekar gado Indonesia uasin asik ayo mataku iyo wong yen lagi kandro rapat kuwi wong yen lagi naksir rapat dunia barang moble yen lagi kopek cari wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kapiten rapat kuwi donyane kiamat wong yen lagi nyeneki rapat kuwi lagi ikhlasi senajan ora duwe duwe diremani kredit cari wis jodoh mas apa-apa duwe wong loro bangi wis sapa bangi yo duweku aku tipis wis sapa jangan nangis wis sapa jangan nyedis yo duweku bangi wis sapa bangi adi yo duweku iki piye wis sapa mestine ono sing duwe iki piye wis sapa mestine ono sing duwe wis sapa mestine ono sing duwe iki piye wis sapa mestine ono sing sekarang asik-asik wong yen lagi kandro rapat duwe mlados sekumul wong yen lagi naksir rapat duwe barang yen lagi kopek jangan wis apa-apa duwe wong yen lagi kapten lindungan kiamat wong yen lagi nyanyi rapat duwe yen lagi ikhlasi najan ora duwe duwe diremani kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro diremani duwe sapa bangi yo duweku aku tipis duwe sapa tipis yo duweku jangan nyadis duwe sapa jangan nyadis yo duweku bangi ani duwe sapa bangi ani yo duweku iki piye wis sapa mestine ono sing duwe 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 Iya, sembah nuwun
Mas Klitik, Mas Luduk. Dalam. Nah, niki lagu gandrung wis diaturke Siap. kanthi panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia Leres ugi sipun. warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya. Nah, Oke. ki aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Klitik sampean tak dhawuhke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Luduk kali sinten? Ben milih dhewe. Oh, Jangan pilihne to. Hah? Jangan pilihne. Lah kula milih mesti milih sing ayu. aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sebuti Pak. Kae, pinggir dhewe. Pinggir Pit dhewe. ngadeka ladenono. Itu. Kae. pinggir dhewe kono lho. Beh. Kowe iki nyapa to celintisan dadak. Malah oleh kentongan balai desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, kowe ane mung ciut iki kowe ane gedhe lek kentongan balai desa iki. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ra, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene pas kok. Suguhane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa to. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama tetep tak tresnani cah. Oh iya. Mas Matur Klitik nuwun ya, aku Mas. kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Ai. Gawedi lho. Anu Ya ora bawa apa-apa. nduk ya, bawa terus engko Mas sing jengkleng nggih. Oh nggih, bawa napa, Mas? Bawa Tapi gunung, ayo kopon lho. Ngapa to aku yo ngetes bojoku Kok ngapa? jangan Pak Minto lek bawa tapi gunung dadak teko Eh. kopon. Ora usah padu, ora ngusah ngurusi tangga. Ayo. Yo, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wedek. Tangane salah ya tak benerne. Kowe meri ta? Mari to, aku langsung. Bojoku langsing meri kowe. Seksi koyo ngene. Loh, iki yo seksi, iki seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganane. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya. Jengkrengen yo, Mas yo. Iki tak jengleng. Ku Ala mboten samarai padahal kula niku pun saged. Jane sing bawa mriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Ora. Kuwi jenenge bawa. Oh Basir. Saben bengi nyawa Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sok ndok kanten. Alus sik, Ndok alus sik. kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Enak. Lah, Lah kuwi lho. nyenggole urung kok penak. Loh, kan ini Wong mek kena bayangan simulasi Mas, simulasi. Pancen imunisasi iki penting. ya. Simulasi. Nah, genti ke tangga sebelah ke. Aku jembengen ya, Mas. Kowe iki rasa dijebeng wis ombo dhewe jebeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, janten. Iki rencanane sok ben ape tak cor ning sore monumen Riok kono sok ben. Nuwen riyok Lah iki apa? rupa glon bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is beauty. Kebik endledek kuwi kok. Ayo cepet kuwi pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Bot. Bawah itu. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha Lah wae. nggih sami mawon. Wong awakmu iki kan termasuk pawan lulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih Karek. arep apa mburi ngono Mburi lho. ya ting perentol nyatane iki. Yen mamajeng ayo Mas amung karo janur kuning Apa.
Nyapa to? Betah-betahno piye? Sing pahami aku bojone. Apa Mas? Nek wis posisine ngoten iki apa? Bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Iki berarti ape nelek iki. Ora. Samu lho. Jana. Awas yo. Yut. Ya. Cas. Tuh. Endi? Sing jos to Mas Tuk, Gonso. Ngomong Sing macet. jos lho. Tahu tuh ta? Iya. Nah. Tak. Mas, sing jos bojone mapan, dhuwur. Ya apa lho iso makke iki mekane. Mbok kaya aku ne lho, Dak. Kaya kuwi lho. Jane koyo kuwi aja yo. Pipit, trane bojomu ki puter ora padha nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Alah, Sabar, Sik, sabar. muni piye? puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar kowe yo Wah, ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Ya bener. Nek iki Kene tahu bulat. kok roh puter barang iki apa tau periksane apa piye? Lah, saiki wis bedole tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dek sini Dek. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas. Sampean Lis. dua. Sebagai istri soleha Nggih. lek arep dijengleng kowe kanggo nyuwara ndegek isal tutorial ndegek kurang dikluk. Nah, jegrek bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Langsung. Kuwi mesti Kesuwen. pas. Wis dadak ora anu. Ora simpel nek ngono. Ngono langsungan wae. Mas, prasmanan nggih ngono ae. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh. Prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Penak ngono. Iki bojoku ora tak tutup lho, dihubung laler. Ora kuwi mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setromu kuat. Wis tak jeneng nduk wis to terang. Sama ning dhuwur apa ning ngisor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? Ya apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning isor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? Oh alah, kowe ya ampun. Plempoken pentil ta. Ya Allah. Kowe saru. Wis ngomong kowe lho. Iki apa lho? Dek, aku ning dhuwur ya, Dek. Injen Mas. kembang. Wai. Pas. Wetu. An. Kuwi iso. An. Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Tahu lho, tahu bojoku mek haan bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak ngrungokne wayang. Gunung. Ha ha. Ronol. Celintisan. Gak ndak nek murah padha karo nek Mas Klitik gak. Lah, Anu Dik, kok itu kenyih lek tapuk iki. makane bojoku kowenyi Mas tenan. Beni padu karo tanggane. Ya iki ya. Ngono to, Mas. Lah gendung-gendung ngene ya. Ya. Apa kena itu? Piye? Ini Pak, Pak. Tadang. Lah gendung-gendung. Bawa ngenekne dah. Sia-sia. Kayak gabrus kebo. Macet.
Kok anak macet nang tengah dalan. Tak sia-sia. Ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah mosok gendakmu sret. Sumbere piye? Malurung. Aku kangen kowe iki lho. Ndak piye? Ndetak-detak. Sret. Kere. Ya. Ayo nih ra. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Nanti was dirubung laler. Besok tenan, nek pomo meteng rekoso ke anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Sampun. Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung. Gebres metu ya, Mas. Penak ndek bojo pipit tinggal gebras metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho, Mas. Mambengi aku gak ora karo awakmu di ngamambi aku. Loh, lah karena siapa? Tuku aku. Tak tuapu ya ditresnani sik kuwi kok iso. Ya. Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket ya lho Mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Polahmu ndek apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah, kok iso. Bah, anu Nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik dioperasi sing apik Nduk. Ben lincip nyatis ngono ya. Nyatis ya Mas. Irungmu ben buangi iso mancung tenan nek suntik. Aduh. Janggutku disuntik. Janganmu suntik didawani pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa Lis? Panas Piye Mas janjine kepiye? Anu wae silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi go kalau gitu. Pangsane iki lho. panas udan panas Bojoku hebat. aling-aling Apa Mas? Nek bojomu ora kreatif. Pripun? Bojoki mengangkat home industry. Kok saged? Lho, nggo cican boto bro saya mulai. iki ngono puna Ngawur. Bojomu gocokno lho, Jon. Napa? Gocokno. Kuwi kok enek pring ning kono mesti mrembet rono malah. iki apa dikira ndruwo ngono piye aku ki iso mrembet nang pring oh rumah saku Ya bener. caping gunung Yo ye. Iyo. Ngono ki nganu, po. Siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono ki ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dedet kono wek. Ya. padane basah Ya. ya jajal ya Langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek iki gundulmu. Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek ki lek wek wis wek. Ngono. Udun wis kewer. Ayo. Akhirnya mulai puter. Lah yo balik muter nek kuwi mau kok iso. Bangsane. Panas udan. Sampun. Wis. Nadyan wadon sareta lanang turi kelor wana ditresnani ra rumangsa apa duwe Langsung hot bae. mane banyu langsung
Yo ye. Yo ye. Yo ye. Ye yo. Sik, Mas.